Mbah. Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, oh heeh. Nggih. Mbah Sis Wantara. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Amalusi nggih Mbah Sis. Heeh, terus Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. mbok menawa diwakili karo Pak Wakil Bupati iki mau nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah ndi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene jer Basuki mawa beya, sampe lek nembang apik, njogete becik, wis ta aja kuwatir. Mengko mesti diwakili karo Iya, Pak. Yu Nyamini, kuwi bojone Kang Sis yoan sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oke, lek niku pasti. Nggih. Niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah. Niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih.